Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengko kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged gayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan berjuang mujudaken pasamuan, paguyuban lan komunitas ingkang begja rahayu. Temtu kemawon anggenipun kula panjenengan bangun paguyuban sing kados mekaten, kedah tansah linambaran iman kapitadosan sing estu yakin bilih Allah ngersakake sedaya kagungan dalem menika boten wonten setunggal kemawon ingkang cicir, ingkang tiwas menapa dene tersesat. Awit kasok tresna dalem Allah ingkang agung, Allah ngersakaken supados sedaya kemawon ingkang sampun dados kagungan dalem boten wonten sing cilaka. Ananging temtu yen kula panjenengan ngemut-emut malih kados pundi donya menika tinitah nirungganipun umat manungsa, sedaya dipun titahaken Gusti Allah sae anane. Ananging amargi manungsa sing lajeng nglanggar tumindak dosa, sedaya ingkang sae menika dados rusak, dados bubrah. Mila sajatosipun ingkang rusak boten Allah ingkang ngersakake risaking umat manungsa utawi cilakaning manungsa, ning manungsa dhewe sing luwih gegeki karepe dhewe, gegeki putusane dhewe, pilihane dhewe, kados ingkang sampun dipun lampahi dening Ibu Kawa lan Bapa Adam. Gusti Yesus ingkang rawuh ing alam donya dikersakake Allah kautus mulihaken sedaya ingkang risak amargi dosa, amargi kekarepaning menungsa sing nglanggar titahing Allah, amargi kasok tresna dalem lan welas asih dalem ingkang luar biasa. Allah tetep berjuang supados umat manungsa ndarbeni gesang langgeng lan wangsul malih dados titah dalem sing apik anane. Mila Paskah menika nggih dados pepiling tumraping kula panjenengan. Allah sampun mangsulaken martabating titah dalem dados sae wontenipun, sae martabatipun. Mila kula panjenengan katimbalan jagi kasaenan dalem Allah menika boten namung kanthi kados pundi kula panjenengan tansah tumindak sae, nenggih nglestantunaken martabat sae sedaya titah dalem mirungganipun martabatipun umat manungsa. Lan lumantar waosan Injil dinten menika kula panjenengan katimbalan kados pundi Gusti Yesus ingkang rawuh ing alam donya menika boten nindakake apa sing dadi kersane piyambak, ning mundi dawuh menapa sing dados kersaning Allah. Nah, menapa kersaning Allah? Monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk Gusti Yesus, sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula, kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin.
Waosan Injil kapetik saking Injil Yohanes bab 6 ayat 3 gangsal ngantos dumugi 50. Nalika samono Gusti Yesus ngandika marang wong-wong mangkene, "Aku iki rotining urip. Sing sapa sowan aku ora bakal kaluwen, lan sing sapa ngandel ing aku ora bakal krasa ngelak. Nanging aku wis kandha, manawa kowe ora ngandel marang aku senadyan wis weruh aku. Kabeh sing diparingake Rama marang aku bakal sowan aku, lan sing sapa sowan aku ora bakal dak buang metu. Awit anggonku tumurun saka swarga iku perlune ora arep nglakoni karepku dhewe, balik kersane Rama sing ngutus aku. Dene kersane Rama kang ngutus aku yaiku kabeh sing diparingake Rama marang aku aja nganti ana siji wae sing cicir, nanging supaya dak tangekake ing dina pungkasan. Lan kersane Rama kang ngutus aku yaiku supaya sapa wae sing weruh lan ngandel marang Hyang Putra ndarbenono urip langgeng lan dak tangekake ing dina pungkasan." Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk. Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, kanthi cetha sanget Gusti paring pitedah dumateng tiyang kathah rikala semanten mirungganipun tiang-tiang Yahudi ingkang madosi Gusti nanging motivasi utawi semangate tasih dereng pas. Awit tumraping Gusti Yesus tiang-tiang Yahudi menika semangat banget madosi Gusti mung merga mangan wareg, merga adhedhasar waduk sing bisa kisenak alias ngawula waduk, dereng amargi pitados dumateng Gusti Yesus ingkang dados rotine ngagesang. Mila Gusti kanthi cetha martosaken menapa sing dados kersaning Allah. Bilih sedaya sampun diparingake Allah marang Gusti Yesus lan sedaya ingkang sampun dipun paringaken boten wonten sing bakal dibucal medal, ananging bakal ditangekake ing dina pungkasan. Lan sedaya kagungan dalem Gusti dijamin ora ana siji wae sing cicir utawa ilang. Menika jaminan bilih kula panjenengan sami lan tiang-tiang Yahudi rikala semanten sing pitados ing Gusti lan masrahake gesang pribadinipun dumateng Gusti, manunggil kalian Gusti boten amargi mangan wareg ning amargi pitados bilih Gusti Yesus menika utusaning Allah. Nah menika ingkang dipun kersakaken Gusti. Kanthi pitados ing Gusti Yesus lajeng nggih sedaya sanesipun menika boten piguna, ora berpengaruh kados ingkang nate kula aturaken. Mbuh gerejane kuwi apik po elek, mbuh hawane adem po panas, mbuh udan po ora, mbuh adoh po cedhak, mbuh dalane penak po ora dadi perkara. Merga sing dadi dasar, sing dadi semangate menika Gusti Yesus. Lan sinten kemawon sing ningali Gusti Yesus, weruh Gusti Yesus bakal ndarbeni urip langgeng. Nah, wonten ing pundi Gusti Yesus menika saged dipun tingali? Sing sepisan ya sacara sakramental wonten ing Ekaristi, ing pribadinipun imam, wonten ing sakramen salira lan rah dalem, wonten ing sakjroning bojana Ekaristi. Mila nderek misa ampun ngantos terpengaruh dening maneka warni kadonyan sing ngalang-alangi, mbuh kesibukan, pakaryan, situasi, iklim lan macem-macem sanesipun. Ingkang kaping kalih nggih wonten ing pribadi-pribadi sesami mirungganipun ingkang kesrakat, ingkang
asor popo. Mugi-mugi mangsa Paskah menika ndadosaken kula panjenengan sansaya pitados ing Gusti. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.